بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. wa ala alihi wasahbihi ajma'in ram bisrohli sadri wa, wa yassirli amri wahlul wa 'uqdatan min lisani yafqahu qawli alhamdulillah tos bundi kabaripun alhamdulillah, alhamdulillah tas diparingi sehat selamat dunyo lan akhiratipun amin ya rabbal alamin Niki wae nggih pun usaha tapi delalah. Lha nggih. Delalah kersane Gusti hadir wonten menika majelis. wan bon, kita ngas walaupun sekedhik mangke mugi-mugia saget mentom manfaat lan barokah Amin. Bismillahirrahmanirrahim Qala dawu sapa anabiyyu an sallallahu alaihi wasallam salah satun utawi perkara telu iku turisumaresaken apa salah Qaswatul qalbi ing atose ati eng atau seati hubu dunia demen turu hubu dunia hubu naumi demen turu wahubur rohati lantem menganggur wahubul akli lantem menmangan Wa qala lan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Manutawi sapane wong iku syabi'a wa rak Fit dunya ing dalem dunya jaa mongko luwe sapa man yaumul qiyamati ing dalem dina no kiamah wa lan sapane wong jaa iku jaa luwe sapa fit dunya ing dalem dunyo syabi'a mongko warek sapa Yaumal kiamati ing dalem dina kiamah nerang ne fadilae uh, mangan saithik minum saithik turu saithik lan nganggur saithik senengane nganggur apa mboten ten jenengan tengok-tengok <tuh> ta nggih ta <tuh>, tengok-tengok Lani kita kanjeng nabi salah satu turisu koswatal kolbi tiga perkara yang bisa mewariskan bisa masuk ke hati ni awa awak e niku terus hati ni awa awak e niku atos Nopomawon Setunggal tunggal hubun naumi senang tu sedinten sedalu dah tilem pinten jam bae walang jam enten <mukakan> buatan enten <tut> <tut> siang setunggal jam dalu tiga jam g okay. <tut> wah sekawan jam buatan enten nganggure nge okay. Mugi-mugi hati ini diparingi lemes, gitu. Jadi, buatan khubun naumi jadi senang turu wong lektura turu ya gelimpang-gelimpung kaya napa nika naminnya mbok mbok ini nga tani ka isa lo wamu wata nika, -nika. namerkaleh nganggur wong nganggur sebagai jamaah torekoh nikum buatan ninten panganan sing nganggur. Sak detik sak nafas niku sing wonten atine namung Gusti Allah. Nggih to? Nggih. Dadi nggih to? Nggih. Lho mboten mantep jelas to. Nggih. Nggih, <laughs> Mbak Kakung. Nggih. Dadi mboten nenten Namine nganggur tiang torekh niku mboten enten mboten Sedaya dikir Allah, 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 Allah. Mboten enten namine nganggur niku dosa. Wong torekh niku lek nganggur dosa. Dosa. Berarti leren lek zikir dadi. Nggih ta? Niku lek leren dadi qoswatul qalbi. atine nih ah, oh. tos diomongi ra kene, dieling nih kancan wes pinter nggih Ini niku namine tanda-tanda atine a nih ah, oh. <coughs>. ngerti nih gitu gerayai piang mbak piang mbak. <coughs> Seng nomer tiga wahubul landemen mangan, demen dahar, mangan Nanti-nanti mangan, gak tangan kiwa, tangan tengen, tangan kiwa, tangan tengen. Kabeh plak pluk plak pluk kae. Hmm. Lha nggeh, dadi ora enek bedane niki mengke karo sing raja kaya ngoten iki kok. Niki kersane enten bedane antarané manusa kalih oh. raja. Kaya pitik Lansah penunggalane ngoten mangane. Nek iki kok lek mboten mangan ya mboten ngendhok lek pitik, nggih to? Pitik oren iki mangan ya mboten ngendhok. Lawai dhewe aja kaya ngoten niku, ngaten Wahubul akal lan demen mangan. Kersane atine mboten atos. mangan ya apa ya mangan segoda ya buat tenjani ya ya bisa mangan kayu ya bisa mangan semen ya bisa mangan botol nah, latihan korupsi korupsi ngoten itu kan mergo gara-gara mangan ini kok bisa watu aspal kayu ngoten itu biar dipangan enak enak pokoknya jadi abang no enak lah jadi nah, perkara tiga niki kedah dipun tinggal yo minimal diminimal, diminimalisir bahasa Indonesiaapa Di, sekedik mawon yo gak popo turu memang kewajibane awak niku kedah istik rahat yo gak popo nganggur merga awa dhewe nikuggih butuh refreshing. ngelak rawang repot terus juga ya, ya jenuh gayaan ya ga popo mangan satu kupit dika iwang ya ditompo mawan bongko di mam duka mboten di paring ni tiang nopo mboten diparingi tiang gadah ditom moh ga enak nah ya jauh sampe jadi ngelarak ni ati ni singti sing maringi kedah ditampa napa mawon duka mengke di nang pitik duka sedakane nang gane tiang niku terserah jenengan pokoke sedakoe tiang niku wau wow, sampun di tampa waqala dawe kanjeng nabi malih uh... napa mansyabi fi dunya ayau mal qiyamah sapa wonge e Warek ing dalem donya mongko somben ing dalem dina kiamah wetenge dikeki luwe. Ning donya mangane dhewe enak warki, seneng so, mangan. Mongko mam niku lek dawe Kanjeng Nabi, lek sunai e Nabi niku mam sampai sadurunge wareg man nek sampai wareg niku mboten dadi saderenge wareg niku pun ngandeg mbenane lek biasane mam sak piring ya setengah piring biasanya setengah piring ya separapat piring den dekas kersane wa manqa'afid dunya sabiya yaumal qiyamah lan sapa e, donya iku luwe mengko ing dina kiamah mengke Petengi dipun paringi wa suwali e dadi lek like nindonya donya senengane mangan berarti somben teng akhirat luwe Somben awake dhewe teng donya seneng luwe, mongko somben teng akhirat dipun paringi wa marep. Mboten usah poso niki. Pokoke lek urung lek dawuh Mbah Yai, Mbah Yai Zamrien, Mbah Yai Zam Zamrajit, pokoke Kang Jisor Mbancek ya ora usah mangan. Ha Bancik nenten bumbu niki mboten nenten bancike njenengan la dawuh mongke. Lek lare-lare kan nenten bancike jam riyen kan bancike kata. Pokoke iso nyolat bancik ya ora usah mak. Ma. usah poso wis, gak apa-apa. Pokoke kok cek kuat bancik. <laughs> ya nang masjid, nang majelis taklim ngoten. Dadi lek cek kuat Wes tuyuk-tuyuk oh, luwe, tapi cek kuat banci yo usah mangan. Abot napa mboten? Abot. Abot poso? Niki gak poso masalah <tuh. <tuh. masak ora Masak ora iki. Nah, niku tirakat sing angel nonto niku. Gak poso tapi lek urung luwe, Kong. awa kang bancik kong sekolah kang nang masjid majelis taklim kang ngaji dan sak pinunggalane isa-isa sedina mam sepindah nih laan nggih <laughs> ta sedas kersane napa lek niku kathah kosonge kata dikiri mongko ya dosane niku ya sekedhik pikirane ya pa padang Jadi tazkiyatul kolbi ini ku tercukupi Wotan gerangsang pikirannya Bersyukur datang gusti Allah Dawe malih napa kanjeng nabi Man akala faukos ba'i. Fakot akalal harama Sopo wongi mangan sa'nduwure warak Mengko temen wong iku mau Mangan pergoro ha Haram Padahal makanane sego beras niku Halal atau haram? Halal, halal. Kok iso haram? Mergo kok Ken? Boten pareng mangan warek? Warek lek kewareken iso muncul isa mutah nah nate mam kewareken mbah ngeti nek sak niki ya mboten mam sekedhik mawone mbon tuwo nggih to nggih mbon tuwo dadas man akala fauqa syibai fauqa syibai sak nduwure warek lek kanjen napis sak Lek sandure warek kulu asyrobu wa mangane ya ngombe dhewe Gusti Allah tapi mboten bareng lelujuan ngombe ya sak gelas sae engko sak gelas malih mengke sak sak muore langsung dintene ya mboten bareng dadi haram niku Jadi mboten bareng uh, napo nami ni mangan sak dhuwure wareg. Lek saged sak ngandhape wa Setunggal male wa sopo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul amali amali utawi bendorone ngamal iku alju luwe Iku al-juung luwe wakala lan dawa sapa kanjeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Aljuung utawi luwe iku muhul ibadati dadim murniine ibadah Dadi dawe kanjeng nabi ingkang kan pertama ngge menika Sayyidul alamalil Juung Gustin amal yo iku luwi. Wang lek like diparingi wetenge luwe biasa nih niku atine padhang mboten sumpek ya mboten sumpek di wetenge niku ya gak luwe ne ya mboten kaya saya sinten saya Abdul Qadir Jailani mboten dahar petang puluh dino lha cek rumangsa wareg iki Nah, ngerti nih ku pripun? Nah, kersanin apa? Ngeh nih, kisayitul amalil ju'u. Jadi, luwe nih ku berat banget tantangane nih. Mengkok, didawah nih kanjeng Nabi, dadi bendoroni, tawada digusti nih, utawada dirojo nih, nga, ngamal. Wes, luwe ini, wes, pikiran ini ku padang, apa ngerangsang? Rangsang. Langkrang sangat diwalik kali, Pak. Padang, le, sakit. Ini sedoyoniku melalui pro, proses belajar. Belajar proses sekedik, sekedik, sekedik. Akhiripun, man, mantun. Jadi, sayyidul amalil ju'u. Al-ju'u ibadah. Luwe iku, dadi murni neng ibadah. Ganti murni, ganti mboten beto, nopo-nopo, tengwet tengi. Terunjung kong dateng gusti Allah, ngibadah dateng gusti Allah. Insya Allah, nopo engkang dipon, jenengan, dipon kabul akan Allah. Ganti lantaran, wetenge lu, luwe. Mboten enten isi, nopo-nopo, luwe ngubineh. luwe kok bening ana eh, poe enten ngoten nggih eh, enten nah lah kirim aku le pondok nah kirim aku lah kok beras entek ngomba ngombe dak mon ngomba ngelak nah <laughs> ngeten Mugi-mugi saget menika saget tembe ilmu ingkang manfaat ingkang barokah fitini, wa dunya wal akhirah. Okay. Al Fatihah. Nggih. Okay. Nggih. Okay. Okay. Ila hadratin Nabi il Mustafa Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam Wa alihi wa ashabihi wa duriyatihi Sumaila hadrati jami Wa muta'alimina usan Ila hadrati sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu Syekh ulil fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khusus untuk ba Samsudin besok lan Bu Fatimah Sumatera. menika sakit muki mugi enggal dipun paringi sehat wal afiat bi fadlillah suratul fatihah muki mugi, -mugi pun, sehat dipun mangke dados sehat ingkang manfaat ingkang barokah akhire pun saged tobeto Uh, ngamal dan dadosa ngamal ingkang sae lan sakit dipun diangkat berarti dosanipun dipun kurangi mugi-mugi mantun sakit uh, dosane sampun telas syakullillahi lahumal <tuh> <tuh> fatiha bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmani Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Indina Siratal Mustaqim Siratal Ladina Ananda Alayhim Ghairil al Maghdubi Alayhim Waladhanin Amin Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Salatan Tunjina Biya Min Jamil Awali Wal Afad wa taqdila nabiyya jami'al hajat wa tutahiru nabiyya min jami'i sayyiat wa tarfa'u nabiyya indaka ala darajat wa tumaliku nabiyya usal ghayat min jami'il khairati fil khayati wa ba'dal mamad Allahumma ya lana umurana wa umur amba'ina wa ummahatina wa umura na wa muta'alimina wa umura jami'il muslimin wal wa muslimat fi umuri dunia wal akhirah rambis li sadri wa li amri kauli wahlul angkadata milisani ya kau kauli rambana atina fit dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina ada benar walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Yang mitin, yang nak muda, yang Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.